Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para hamba Allah sedaya mawon ingkang sampun dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menika kula badhe nerangaken wonten melandai virus corona ing alam donya niki. Kersane panjenengan cek nyemerapi melandai virus corona. Memang zaman-zaman akhir niki Allah Subhanahu wa taala kang menciptakan alam semesta niki saisine memang dalam sengaja nyiptakno nggih menika wontene virus corona. Sesarengan kalian ayat-ayatipun sampun mudhun nggih menika ingkang firman Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Baqarah wonten ayat 170. Nah niku dimandhapaken wonten alam donya suatu napa peringatan wonten virus corona menika melandah dunia, hambai umate seluruh dunia. Banyak yang ingkar, banyak yang laleh. Memangnya temriku tujuane mangkana ayate sing 170 niku munine ngoten. Di zaman-zaman akhir niku, zaman-zaman akhir niki kathah sing hambai, sing lalai, sing ingkar, melampaui batas. Nggih, leres niku. Lalai marang janji-janjine marang Allah taala. Sampai melampaui batas, lali marang pangerane. Nggih niki jenenge zaman-zaman akhir niki. Bejane wong sing eling cilokane wong sing lali. Dulur kula elingno, memang Allah dalam sengaja. Monggo sesarangan mari nidhek marang Gustine dhewe-dhewe, pangerane dhewe-dhewe. Ayo sarana bertobat, zikrullah sarana eling. Ngoten, monggo nidhek dengan Allah taala. Memang dalam sengaja Allah taala nyiptakno virus niki ngoten. Nyukani peringatan marang sedaya hambae ngoten. Gini kilah diarani panene Allah taala. Panjenengan cek semerap panene Gusti Allah ngene iki. Memang sedaya makhluk ning alam dunya niku ditandur. Tanduran ya Allah taala. Lan donya sak isine niki dunia niki. Dunia niki termasuk napa? Alame Gusti. Sawah Gusti ngoten. Lahan sawah. Makna tempat golek penghasilan. Golek penghasilan, golek napa niku cara ngoten, lumpuk-lumpuk niku kanggo nang akhirat tujuane ngoten.
Napa nggih lumpuk-lumpuk kebecikan niku cara ngoten. Kula kali panjenengan niku tasik anak cucu Adam termasuk lho ngoten lho. Ya Allah. Mangkano Adam dan Hawa niku wis pun nate sebelum nek nggone donya niku pun nate ten surgane Allah taala mangane niku. King napa kok sampai duduk nang alam donya niku. Kenek bojo rayu dulur. Napa nggih jenenge sene buah kuldi niku napa sih buah kuldi niku. Nggih nafsu kula lan panjenengan kan dikeki nafsu niku. Kula panjenengan termasuk anak cucine Adam ngoten lho. Ayolah bertobat. Begini ku cara ngoten, ayo bertobat. Ngoten. Nang digesang nang surgane Allah taala, ayo. Ngoten. Pompong lawang tobat iki sik mengo ngene iki. Sik enek sisa umur sampean sik dikeki umur gak kena imbase corona niku cik slametno niku tasik lawang tobat cik mengo. Gusti Allah sik seneng manggon urip nguripi panjenengan ngoten. Dadi kula lan panjenengan niku tandurane Gusti Allah ngoten. Mane kudu siap sedia. Ngoten. Apa ning wong iman wis gak wedi ambek coronane ngono. Wis babah mati saiki Mbak, mati besok padha ae. Ngoten lho. Sampe nek wis duwe keimanan sing tepak wis sing hak lelaku sing apik wis gak kuwatir sah patine sak waya-waya ngono. Gusti Allah gak ngawur. Ngono. Menanggulangi virus corona mboten gampang. Iki ya kenek kabeh imbase wong sing iman, mbok sing gak iman padha. Cuma tujuane ngelingno wong sing gurung iman sing terlalu melampaui batas lalai marang pangeran ngene iku lho. Niku. Ya. Gusti Allah niku nyiptakno corona ngoten. Lahan dunia niki lahan sawahe, mangkano niku kon keramut menungso ngoten lho. Sing dadekno khalifah niku menungso ditaruh donya ramuten donya sak isine sing apik. Pun janjine ngoten. Tapi kok akeh sing lalai ambek janjine Allah taala ingkar ya Allah. Makna Gusti Allah nyiptakno niku ngoten tujuane global seluruh dunia niki pun melanda dunia niki. Monggo sarana sing eling ayo nyidhak nang Allah zikirullah sak iso-isone eling nang ngene Gustine dhewe. Ngoten. Wis kula tugase kon ngelingno Mbah Macan Lorek niki. Monggo ayo dulur sak iling-iling sak isone sampean eling nang Gustine dhewe nyidhek. Ya golek donya ya sak madya ya penting padha ae wong duwe kewajiban ya tapi sarana ya mbek mlaku bebarengan ambek ibadah namung arep kudu ngerteni ambek sing ngerteni ngekeki rezeki. Aja sampe dikek rezeki lali ambek pangeran ya iku Gusti Allah malih sing nyiptakno ayate duduk nang ngedukno corona niku. Ya Allah subhanallah. Nih ayo dulur. Iki mbuh kapan marine gak ero. Ngono. Gak iso ditanggulangi kaya manggo akal gak iso. Corona niki sak dunia lho. Corona nek sing nyiptakno Allah taala. Sing gerakno nggih Allah taala padha mawon. Nangkal menengguli apa nggih sampean sarane eling lah. Insyaallah nek sarane eling becik cuma becik iki sak dislametno ngono lah. Gak ngawur Gusti Allah niku ngoten lho. Ayo dulur. Sing eling ngono. Terutama eling marang Allah niku. Ngono. Aja sampai lalai nyambut gawe. Tapi ilingo ambek sing ngekeki. Ngono. Ngekeki rezeki engke apa iku. Iku tujuane. Wong menungso ditugasno dikon ngramut alam, tapi wong gak karu-karuan nek sing jarah sing gak karuan. Wah, iki lho melampaui batas ae. Tujuane Gusti Allah ngelingno sing serakah kaya ngene iku mah nglalai terlalu. Subhanallah. Pun ngoten mawon dulur, kula elingno monggo ayo pumpung lawang tobat iki.
sampean sik mengo durung ditutup ngoten. Akhir hayat niku sampean ditutup. Pokoknya sampean disai umur dislametno karo niku dikek termasuk di lawang tobat sik mengo sampean niku dikeki waktu ayo. Sisa waktu iku umur iku ayo digawe kebecikan nang Allah Taala. Ngene iku zaman-zaman akhir niku enek unen-unen bejone wong sing eling, cilakane wong sing lali nggih. Wong nek temen tinemu niku pun wasiate mbah-mbah buyut kula lan panjenengan niku sampean ugemi. Pun ngoten mawon pesen kula. Akhir salam. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.